Ojo dipantik senajan saiki aku wis ra penting, wis ora pantes kok santing. Ojo dipantik iki ati dudu dolanan kang sing yen ambyar bisa nyocok laksana beling. Yo. Siapa kita? Jani nanging ngopo kowe saiki lali, jare susah seneng bareng ning nyatane kabeh mung angen-angen. We'll be right back.
Terima kasih, matur suwun.